Wingi aja ngresula ya Tarka. Rejeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ing astane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan utawa mung pasrah marang ngersaning Hyang Maha Nasa nggone paring rejeki sarta urip. Mula kowe aja sok ngresula nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip ora kok malah ngresula kaya ngono. Ora prayoga nek kowe ngresula. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala nek lagi susah aja ngresula. Nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong urip ana ing alam padang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur.